Tunggu. Apa gulune loro ah? Ya tepat, ya tepat. Nah, ya maksudnya di kene loro linu. Iya. Iki sikile. Tak ono kabeh. Aduh. Masuk gegedang. Wah, buta loro nih. Kok tambah cilik. Padha lupa min. Ya sik lanjut. Watu aku hari ini kodoan. Ora ono wae. Kate watu lho, aku te watu. Aduh. Daiku. Aduh. Aku marki abang iki paling. Aduh. Aku podo di gulu min watu min. Iya ngono sih. Lek kono dek di gulu dek kon pijet di gulu min. Duh, dari kono anakku tak menang dodo bareng koyo melu penake. Apa enak lah iki ngrasa nyang iki kroso. Iya. Aduh. Kon ya opo sih nek pijet iki min. Apa? Aduh. Yo njen takoni min, kon pijet kono nang dodoku penak min. Ya penak tau nglar ditembak kenane. Loh di kono nang dodo min. Iki kapane larang nembak jere kok watu. Iya. Kroso kabeh ta iki ngene to. Kamera getar iki iki. Kamera getar. Lah iya. Iki aku ngeget min. Apa ngeget ya? Iya ngeget maksudnya betahno min. Gak iso. Nah kok iso apane yang tanganmu luwarane kaya iki? Cek krosone sik kangen tuan. Kusian. Temen-temen cara Lho, kalau naik. Aduh. Halo naik. ini yang mau yo kali Peter. Atore. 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 Aku kene kering ya min. Aduh. Kena keri lek ngene. Keri apa iki? Panas apa keri? Panas. Panas apa keri? Ya panas keri. Ya gak tek lek watu iki. Aja dilakokno. Aduh. Aduh. Longgar ya. Longgar min. Longgar min. Longgar lah, kayak kira gak longgar gitu. Ora betah min. Ora betah lah riko watu meneng wis. Cek gak ngantuk. Lucu wis. Oh. Ora. Iki enak wae nyang dodo. Iya, damang. Damang kan? Iya, nang ambekan barang kok penak. Gak kira gak enak. Kita tembak iki wisan.
Kene gini panas. Iya. Gak kira gak panas tembak. Kan Nur lu ngomong aku lu paling betah loro, tapi dicekel-cekel. Ampun. Iya. Apa saiki gak ada betah wong. Ora betah. Aduh koyo nerine rek. Mbok tanganmu ku yo posisi. Oh. Kok tanganmu ku kok dadi loro men. Aduh. Ojo deh kena lagi min. Lho iki apa ngono karepku. Aduh, gak betah min. Gak betah apa ngono. Dodone Riko kan longgar ora. Aduh. Belum. Tanganmu. Aduh, tanganmu kita nopo tanganmu iki. Tukang ini. Aduh. Tangan kok belum rasane. Apa? Belum rasane. Ngene dodone Riko ambakne apa iki? Tangan Riko sing lindungi ngene saiki rasane. Gak ono. Ana. Iya. Ngompak aku min. Gak saiki apa? Lumayan gak loro kan. Enggak. Ngene lho. Obane keteri sing mang loro. Koyoke. Iya obane. Koyoke kene lho. Enggak bisa. Gak loro. Begini. Wis gak. Kalau sing loro iki Wis enak ape. ambakane saiki apa? Longgar apa gak? Iya, longgar. Tak takoni sik lu silo. Nah, ini nih. Dulu ini tok lho. Kan dodone longgar. Iya. Longgar apa kayak Longgar. Kan ngongsrong kan? Gak enak, mang. Ngongsrong kan? Mang koyo. Ngono masih. Ini ya. Kok iki ono. Ya kok sih maksudnya ku ngene. Iki tak tembakno apa ya? Boyok-boyok iki kok cek enak. Ngono. Iku kroso kan yang boyok. Iya. Yang dong-doki barang iki panas kabeh kan saiki. Aku kira mentol. Saiki delok tak kono. Oh, ora. Ceklen. Iya, jare kesungah. Kasus dikir. Iya, saiki mentol gak kono. Ka ono. Siapa santor ya nih? Iya, tapi gak pati nemen. Gak. Makane iki sih. Ono tapi gembuk. Iya, Atas apa gembuk? gembuk. Nah, iku ibaratnya apa ya? Tak omongno ya. Iku aku turun terus cancer. Oh, ngono. Iku termasuk hernia. Ono kaya ndek ono kenane benjol-benjolan cilik-cilik ngono, kaya otot metu ngono kaya. Iya. Nah, iku hernia. Lek wong wedok iku cancer, mangkane loro, ge mlaku ge opo loro ta. Aku lokasi loro ngene. Lek keselan tok. Iya, lek bekal.
Iku hernia. Iki kroso iki. Loro tanganmu kayaknya tak kan. Lumayan kan. Iya. Saiki apa? Kasih kan di kene kan lokasi kok lek. Iya ka saiki. Saiki gak ono kan? Ono gembuk. Ono atok ono mentol tapi gembuk ya. Gembuk. Karena apa urat-urate kena kabeh. Tangane riko delon. Otote metu kabeh. Bos. Aduh. Ampun nah. Ampun ya, lorong. Bukan video lah itu.